Salah siji sinten Pak ingkang pun? Salah siji nduk songo. Lokal sih. Lokal. Kangen nduk sapa sing ngapal? Aja nganu terus gantenan. Sing nom-nom Nggih, iki. monggo. Sing nom-nom Kene nduk ayo kene. Yen perlu ya gantian. Siji dienggo wong telu bawane kene. Terus Kene supaya warata. ben warata kaya mau dadi Iya, Nduk. sak bawane dinggoni piyayi pira ngono. Kene dadi Sing nom-nom Iya, jemeneng. Nah. iki sinden lokal nom. Sing tuwa ngantuang iki interlokal. Kaya telepon. Nah, iki yo. Sing remaja-remaja. Aduh. nah kene. Kula ki diangen-angen kepengin di bojo sinden ora keturutan. Lah kok iso? Malah bojo kula niku penyanyi rock. Penyanyi rock. Nggih, Kok malah giat no. giat pripun angger kula tinggal dakel niki bojo kula nyanyi rock. Apa? Ngorok. Oh, Ngorok-ngorok. nganti sekilan sedot neh kok. Kah. Gila nih kok. Nyanyi rock. Anu dibawani to, Pak ya? Nggih. Yo. Gentenan ini asmane sapa, Pak? Asmane. Dalam bareng Asma Wuri. Mbak Wuri, setunggalipun Nggih, dalam Dian, Pak. Mbak Dian. Wah. Mbak Dian Wuri. Monggo. Biyen uri. Apa sliramu ora krasa satenane aku satya ngenteni Yo, gantian. sawang jroning atiku Rek. Gawa mic iki jane Lah, meke dige kabeh, Pak. tak aturi Gus Dur kuwi pelawak lempoh kok nggih terus. Modiar kowe. Lempoh kowe. Oh, aku pengmu katarak. Sing Tenan didhawuhi kan dari Gus Ipul pirsa enek sin ana kuwi pelawak linggih. Nek apa kae bayarane padha karo sing ngadeg ya. Kowe. kula mboten linggih kula jengkeng kok. Monggo kekor ngematke iki lho. Mak lho kagare karo Bagong. Nah, senajan isih nom-nom Dua sejoli iki we suarane basicnya hebat iki. Kula pun ngematke Sik, aku curiga karo cah iki. napa Kowe sekolahmu ngendi, Dok? SMKI Kowe kenal Oh, SMKI. Kayak kenal karo- kenal karo Pak Kok- Joko Hermawan. kenal karo ngonoan kae. nggih niku wali kelas kula riyen Wali kelas. Wah jebole korbanmu ya wis akeh ya, Le. Lah iya termasuk iki ya gurune kuil muka kuwi kok ya. Marai ora munggah. Ya bocahe sing penting iki. Tapi wis lulus ya, Dok. Nggih, Ya, sampun. bejo dan lulus. lah pripun Yen ora kumpul karo kowe racah kalau kira-kira. Ya ora to. Wah pipone anyar le udut sedot. Wah, ala pipone anyar rokoke kok jalukan. Oh rezeki kok apa ya kudu tuku. Yo, terus ya, Mbak. sing tak tresnani tega Gantos. rasa kangen tempet jroning dadaku Kalau sok kangen tak empet dintut. Aja.
bisa dadi Kowe ora nyaru. Aja mbok ganggu. Enggak Pak Anom muga Kowe bisa dadi. kowe ngojo-ojo muni dadi entut muni ngono to kowe. Lha genah Pak Anom ning ngendi kok kangen dimpet dadi entut tuh kok. Aja mbok tirokke nek sing elek aja mbok tirok. Nah, waton tirokke elek bareng tirokke gareng ora. Lho entut tuku sae lho Pak, mboten iso ngentut operasi kok. Lah iya. Ayo kowe seneng to mau sak sore ngentut pengen ora ngajar. Jan kowe ra apa-apa cacike to ndiko minyak kayu putih. Gareng niku edan Pak. Gareng niku kurang ajar. Kula teng burine kok tatut-tatut tak hitung pengen 6, sak jam pengen 6. Lah kok ambune kok beda-beda kabeh. Isi dipangan apa wae. Ana sing mambu dedak barang ki opo. Kaya jaran. Wah, kuwi ngenyek nih kaya jaran mambu dedak. Entut kok komplit ambune iki. Asu iki ngene kok. Pundi kene musuhe medhe aku. Ora iso iki nggo rai ora nggo kothak. Rumah saya kuwi rai kuwi kayu apa piye? Apa? Kowe gojengan wong gerang ora. Aman nang tas kene aman. Waduh, titip iki sinden. Titip lho. Ya. Lewat tembang kangen iki Monggo polajengaken tembange didum Yai loro. Nggih. wayah wengi udan grimis ra uwes sumes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tambang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rena wengi pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku
jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah turut kalbu rasa kang tampat agawe dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rino wengi pancen sliramu wis ora krasa liwat tekangan aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung sesetyo ngempeni peline endel manis semu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Mbak Wuri, Mbak Dian terima kasih. Ya, hebat. Nggih. Mbak Wuri iki ya ora aneh yang apik wong Panjenengan putra pesinden. Sing niki, sing mriki apa, Pak? Iki Nggih, opo? Mbak Wuri niku putra Mbak Wiwi nika. Nika. Generasi penerus. Terus Lho iki sing diarani nunggak semi ora ketang mung sak huruf. Putrane Mbak Wiwi Wuri dadi padha W. Lah kowe iki bapakmu jenenge sapa? Yahmin. Hah? Yahmin. Yamin kok anak-anak kok jenenge Jumadi. Lah kowe wong lari dina Jumat kok ya. Oh, lahirmu Jumat to? Oh ya aja jadi suwe. ngedeni Rebo. Pun diganti Jumat kemene. Jan. Anakku ya ora turun raku kok. Napa? Malah bandar rotrok kok. Ning saiki wis mari saiki. Ora to, mari apa wong kecekel polisi kok. Kuwi lak ya mergo lawur karo anakmu kuwi kok ya. Ora sang rebuk anak. Padha remuke dadi ngomong anak. Ngomong sing apik-apik. Kok bener wong garing anake dokter, loro iki dokter kabeh Sing remu ketika ora Pak Anom lho dudu ke aku lho ya. Lah wong anakku dokter kok padake anakmu bandar rotrok. Sorry to Lele. Lah mulo kowe lek lho entah iki piye wong anakku ya padha tunggal. Lah wong kowe iki ya piye wong anak iso dadi piye wong kowe iki golekmu rezeki ya ngawur kok. Lah kok iso Rezeki ngawur? wae wong mbok nggo. Lho kok iso? Lah rezeki kae. Syuting dul disuting dul. Wong ora. Ngomongke sandang pangan aja ngomongke rezeki. Lah sandang pangan iki rezeki Lah ora? iya sandang pangan. Lah ya kuwi rezeki apa ora? Sandang pangan. Lah iya. Lah ya rezeki mbok pangan to. Iya, ora. Sandang pangan mangan sandang Sing pangan. rezeki pangan karo rezeki wong iki bisa dibedakake. Lah iki kuwi kateke kuwi. Iya saiki Mbak Wiwit genti. Mbak Wiwit. Ah, iki rezeki tenan iki. Iki Mbak Wiwit. Iki wiwit yo rezeki. Wiwit Mbak Wiwit Widayati. Iki sing jenenge Wiwit Sri Rezeki ya iki. Iki saiki si Kakung ngasta ketua dewan. Lho, edian ra kowe. Ketua DPRD ana Bengkulu kono. Lho, piye? Hebat. Ketua dewan. Wah, dewan. Kowe ketua Ora hebat. bojone Wiwit ketua dewan, kowe lak ketua dhewe to kowe. Ketua dewan bojone Nek Mbak Wiwit kuwi ketua dewan. Nggih. Nek Bagong. Bagong iki ketua hewan dadi ya. Bojomu diarani ketua hewan. Wis pokoknya sing ngendika Pak Anom ora masalah. Soale laire karo batine mboten padha. Iya. Nek kowe sing ngomong ki nyok nyepatani wong kowe iki. Ora usah ngomong sing elek kowe. Ya, Mbak. Mriki, Mbak. Nggih, Mas. Mriki, Mbak. Mriki. Iki rezeki kudu. Udu. Tuh. Beda. Padune mbok gaduh.
Masamu tempe apa digaduh? Ning jenengan kan jatuh cinta karo Mbak Rezeki kan gara-gara ngene ya. Apa kuwi? Angger ketemu wah, dungane apik banget. Kowe nek ora ngerti aja melu-melu. Ora gelepung nyileh halu, ora tepung melu-melu. Waduh, nganggo parikan. Ora gelepung nyileh halu. Sabar lho, Mas. Sabar. Nek kowe halu dikekke lapangan. Apa terus? Iya reng iki. Apa? Iso nggar ora iso gulung. Ayo. Kowe Ngatang-ngatang ning lapangan. ana lumpang aja nggo wadah bayem kowe. Apa? Wong lanang aja macem-macem kowe. Ya, ilak tenan. Kurang ajar karo Lawan wadih. Mas Bagong Gareng. jan ilok dunak weton mediun Bagong. Napa niku? Penak rasa terus ngrasa memedun. Rasa penak memedun. Niku wong napa niku? Wong numpak sepeda kae lagi ajarane. Nah, ngoten dijelaske ngoten kesanipun cetha ngoten lho. Aja kaya ula mangan linggis kowe. Apa? Ngeteceng. Ora kuwi ora parikan. Lah ngopo sing ngomong pare aku ki jelaske. Kok ulama mangan nggih sok ngececeng. Lah sakarepe ulane ular mangan linggis arep mangan pacul. Urusane ula kowe kok apa ula kowe kok melu-melu. Saka Bali menyang Solo. Apa kuwi? Si Rezeki kae bojone sapa kae? Kowe aja macem-macem kowe. Padu mulai. Kenci aja mbok tandur karo wetela. Apa? Rezeki lak bojone Parno to. Wes. Gareng edan ora. Bojone wong dirembuk ora. Marai aku seneng. Aduh. Marai kula wedi ngono. Lah aku lak gur ngrembug. Rembug ya wis. Lah aku nganggo kok. Aja nganti wong-wong do ngerti. SMS lah ya iso, SMS iso to. Nomorku ya ngerti kok. Cetak-cetake wong. Ayo ngomong neh. Pak, anake pun sementen deh, Pak. Anake, lho, 4 tahun ora ketemu lho, bareng ketemu nu mau ngekeki duit 100.000. 4 tahun diopahi dhuwit 100. Kowe aja sadis nek ngomongke. Aku ketemu ngene iki ngene 50 kok kowe kok ngomongke 100. Maksudmu piye kowe? Saya sithik. Kowe aja tumbak cucukan kowe. Ya nek kuwi saya sithik. Lho kowe nek ngomong sing jujur aku ki ngene 50 kok mbok omongke 100. Lah kok 50 kok pernane abang. Ke duit monopoli. Koyone. Ra gablek. Badhe nyekar menapa? Nah, anu tak aturi milih Mbak Wiwit. Monggo. Pilih Pangkur Semarangan apa pilih Asmarandana Semarangan Tilok barang? Wis. Sing kepenak, sing tekan, sing nyandak, sing Nggih. iki. Ning yo padha nyentite kuwi. Oh, nek ngaturi Mbak Wiwit mung enteng-entengan ya percuma. Oh, iki biasane jaran goyang iki. Ki cara lawas. Cara Cara lawas. Oh, jaran goyang kok. Lah aku kalian ya. Mula ya gandrung karo kowe perkara mbok. Sapa sing gandrung? Ya Jeki mau. Dan, gareng edan. Bener. Ngawur. Napa, Mbak? Napa, Mbak? Derek kemawon napa? Iya. Anu ngene. Tibane mengke napa, Pak? Tibane. Ya beda-beda no. Oh, beda-beda. Tiba ning galengan ya eneng, tiba ning ngamping ya eneng. Melu-melu. Ora kok. Anu, Tiba ngene. ngendi? Yen derek Pangkur Semarangan wis. Nah, wis kecekel, wis kena apike. Ngomong tiba kasur. Bagong karo Mbak Jeki. Reng, diatasi reng. Bang, angger mbok pateni lampune ora ketok irenge. Ayo. Wong edan tekan kulit barang domongke. Kae iki Jenengan yo jatuh senengane cinta. seneng sok fitnah. Kae iki ora ireng. Lah apa? Besi sik kowe iki. Fitnah senenge fitnah. Monggo, Mbak. Monggo, Mbak. Ini ya. Gak. Dalam. Wis. Diam kari Mbak Wiwit tok. Biasa. Monggo, Mbak. Mingkar mingkur wengu kara akar
Bet. Awas, iki ngancik lho laras cilik. Hati-hati, Mbak. Tak dongake muga-muga kuat. Atos-atos, Mbak. Dening Mas Wijo. Nggih. Selamat. Yo kurang sithik yo. Alhamdulillah lahir reng. Napa Pak? Napa? Lahir kuning. Oh telek. Oh, lah iki ana corone ngene kok lho. Metu lanang jebule coro. Ya. Sinupa sinu karto mrekra tarato pakar tining ilmu Mbak Wiwit. Dalem Kang rokok nggih tindak mriki. mboten menika Ngabene ya dijak ya kuwi ora tadi. mboten kondur kala wau. Oh, ngeten. Wah, Kabar lawuh ngoyo ya. kabare Cak Dikin piye? Gong. Mung nyuwun pirsa. Tiba tak plathok lambemu. Mung nyuwun pirsa karek teko muni mboten ngertos Wong iki tepo slira. Oh, saya. Kowe kok ngurusi sing wis-wis. Kowe ditakoni kabare Jegi piye? Ya ya serik to. Serik. Lah iya aja sok takon kabare wong liya. Oh. Sik, Bagong jadi lempoh apa iso ngadeg? Ah. Lempo. Oh ngadeg. Adek. Aku ndelok gosipul. Anu Cak Dikin anyang-anyangen wis mari lho. Ora gagas kuwi, wis. Kuwi masa lampau ora usah dirembuk. Masa Lampung. Lampau. Oh, lampau. Ora wis jari aja diuwek ndamake. Nyanyian. Kang tumrap Nyanyian iki napa? ning tanah Nyanyian. Jawa. Wes. Nano. Eksos. Nanur. Agama Kurang dhuwur, Pak. Agama. Kemeng aji. Ya. Wis boleh. Lulus, Mbak Wiwit. Lulus. Turi putih buka saking gongso, maca sing griyak. Halungan kurang seru. Pisan kas. Seru. Yuk. Yuk, saene. Turi-turi
Kembang kembang kantil nganten anyar diiring bedil bedil muni jaran jundil kepleset gundelan pentung kakek malah jangan dindi Wariane iso ya. Jatuh meh dadi wong ayu. Iki Banjur kowe padha kemayu. Titenono besok tuamu kempong perot wis ora payu. terus Aja ngira umure dawa. Jatuh meh dadi wong ganteng. Banjur kowe mung buru seneng. Titenono besok tuamu gegere mbungkuk ra iso lenceng. Jangira. Lho gegere mbungkuk ra iso. Tuh, ora kuwi karepmu. Lambemu karo atimu ra padha. Ya wis ora percaya ya wis kok. Kudu meh dadi wong bagus. Anjir kowe padha kementus. Bagus yen ora urus, ora beda lakune wedhus. Ganteng kuwi mau ganteng baleni. Kudu meh dadi wong ganteng. Anjir kowe mung buru seneng. Iya. Ditenono besok tuamu gegere mbungkuk ra iso lenceng. Gegere. Sing ngomong ki lho, penyanyi-penyanyi du. Oh, cah cilik-cilik kowe ngomong udu ngono kuwi kok. Ya luwe wong pancen kuwi tak wulang kok. nggih terima kasih Nggih, matur nuwun Mbak Wiwit. Mbak Wiwit wis ngetoki kadigdayane Nggih. Pangkur Semarangan Jebule den-denane nggih sik kuat. Pangkur ameng-ameng nyawa nek niku. sing kakung iki ya sing saiki iki nek bawa ya nyenengke Nggih. Sing Jebet pas metro nang Yojo ya Gandem. iki kok ora. Swantenipun gandem nika. Nggih terus Sing saiki Oh, tur kendel nyawer bojone sing saiki. sing saiki. Oh, kowe urung tau disawer to? Urung. Wah, muga-muga ora. Kuwi sing saiki nek sing biyen piye sing biyen piye? Sing biyen piye? Sing biyen sapa? Sok seneng nyawer apa ora sing piye? Sing biyen sapa? Lho piye to kuwi? Sapa sing biyen? Lho lha ayo muni Gong. lho kuwi wis kenal dhewe to kuwi. Sapa? Alah lho. Sapa? Kuwi lho. Mardukin. Arek-arek kencing manis ya Nggih. iblis. Sedaya niku namung ampilan. Nggih. Ora ana sing langgeng. Terus Bojo ya sileang. lho Ora. Lho, Bojo kok Wis, silean ki lho. tak urus rek iki. Ora Maksamu kuwi lho, aku nyatane bojo ora ana kok sileane sewan kok piye? Piye sing karepe piye? Maksud iki ming sedhela mboten tutuk suwe wong nyatane nggih. Nek ya tembungmu aja silian to, bojo kok silian aku ora trimo, beh kowe bojomu go tak ganti terus silian. Lho kowe kok ngerti? Ngerti wong kelakuanmu iki karo rupamu padha eleke. Begene bener. Alah, malah bener. Nggih, terima kasih. Matur nuwun Mbak Wiwit, turi putih, Nyuwun lelagon kijing miring. kijing miring. Nuwun sewu, Pak Petruk dari sakit sowan saking kula Pak Guru Pingguk, Pak Suprayitno. Oh, nggih. Mboten napa-napa wong sibuk Pak Guru. Iya. Nggih tindak selon ya ngasta jeruk. Sing arep-arep. Niku penting niku. Kijing miring iki goleki sinden sing rada Ganas. seneng gecul. Nggih. Sapa iki? Sing seneng miring, Pak, sing seneng miring. Maksud Sing miring kok. Sapa, Mbak? Niki le. Mbak. Mringkil niki iki Bu apa iki Bu Maratus ki? Maratus. Maratus, Pak. Maratus. Iki kudu sing cong lho iki. Nggih, cong lho. Ayo, cong yo kene. Ayo-ayo jenenge gopek. Ayo. 500. Wong loro. Pami kali 500 kene. Heeh, wis ayo. Ayo kene. Sinane pirang-pirang kok. Sinane 18 lagi iki lho iki kudune mlebu muri. Ken rata apa nae. Nggih kaya ngedum-duman piye kuwi ngono kuwi. Yen sawang sedep Ora dum-duman Mas Bagong mau ora ngruwoki Mbak Bentari Pak to. Dum-duman rezeki maksudipun rezeki niku mboten duit mawon. Iki ngurmati Rama Iki. Mantri margo iki wis jabatan terakhir. Mula iki lillahi taala para ibu-ibu padha ngramekke caos pasumbang bengi iki. Tur ora kok rampung gara-gara kuntur ora iki engko sak rampunge wayang. Ngantos Margo ngurmati karo Rama Mantri sing iki jabatan terakhir. Oh, nggih ulang taune iki maketan iki. Panitia wis meling paling lambat
paling lambat lho kuwi 30 3.30 kudu wis rampung. Wong mlan sing ngendika paling lambat 7.30 ngoten nanti 7.30. Maksudnya kira tekan omah. 7.30 ya Bagong dhewe ning kene 7.30. Enggak, ndarani wong edan mangke. Maka kijing miring. Sik kedap usul. Apa piye? Kurang ajar kowe. Ngopo kowe nyeluk jenengku? Ngopo? Ju ngomong apa? Bokong usilet ngentut Pak niku ngentut Pak. Ping 7 Pak, ping 7 niku. Hari cacahe lara tenan iki gare iki. Terakhir iki mambu pakel jenis elek. Mambune warna-warna kok. Monggo Cok, punaturaken niki kijing miring pundhutane kadangku saka Pingkuk Pak Suprayitna. Nggih, katur Mbak Darjini wilujeng jangetangen. Yo. Nggih. Nika kijing miring. Monggo Mas Gareng kijing miring dados. Hayo Mas kijing miring, monggo Mas kijing miring. Kijing miring etan lancir kuning dinggo rebutan. Mas kijing miring Mase kijing miring lara disampirne mae cerak orang ngampirne Mbak. Ayo Mas kijing miring Mas kijing miring ngetan baling ngulon apa setiane kelakon. Ayo Mas kijing miring Mas kijing miring blarak disamperke mae cerak arang amperke. Mas iki piye Mas kijing miring ayam lamu ayam yen wis ketemu. Mas kijing miring mangga Mas kijing miring bayame kuning-kuning ayame yen pinuju sanding ayo Mas. Mas kijing miring bayame kuning-kuning ayame yen pinuju sanding. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ayo Mas kijing miring Mas miring-miring karena disamperke mae cerak orang ngamperke. Terima kasih. Matur nuwun, nggo tau adem. Mbak Fahmi tak aturi lenggah. Lenggah. Mbak Maratus ning ngono sih. Tos. Aku arep nimbali anakku lanang Nanda. Alah, go pecis barang. Arep go pecis kaya gendong sentret kowe iki. Kene Nanda kene. Dah, timbali pake. Bapak kok ya pirsa nek aku ki kangen pirang-pirang dina gak ketemu. Rasa. Wong tuwa ki separapat tamat kok. Lung. Kang Mas, piye kabarmu? Pidato sik. Kok pidato sik apa ya? Ngono Sugeng dalu, sugeng enjing. Para pemirsa. Ngomong kok untune keserimpung. Kowe penyiar radio bareng. Nggih, wonten dawuh. Kok pedesen bar mangan apa to, Lis? Wonten. Kowe kok sajake kok grogi. Kering lho. Kering. Lho kering apa? Lah iki mburine tak idik-idik kowe. Lho.
Piye kepethuk 500 ning Magetan piye? Owone Piye adem. rasane piye? Sik mripatmu kok ora sopan ngono to. Mboten, Mbak. Nek ngawasi ki ya padha nggon mripat kok sing diawasi kok bangsa liyane ngono Iki to. umpama sing kuwasa ki njudukke kowe karo Mbak 500 kira-kira kepengin duwe anak pira kowe? Nggih. Ditakoki Mas Bagong Pengen iki duwe lho. anak pira umpama dadi bojomu? Pengen duwe putra pira, Mas? Lah pira ta, Bu? Guro-guro kok wis kundang, Bu. Cepi. Yo wong bojo urung dadi bojone aja Bu. Yang. Lho, nggih. Lho, lek yang nek wis nduwe anak arepe. Lho kok yang duwe anak pi? Lek takon anake pira? Aku umpamane pengen duwe putra 11 apa panjenengan kuat. Iya jenah nek jek enom wae. Masa ora percaya iki. Lho yo kabeh kuwi lak panyuwunan kisa lah. Ning Pokoke kowe njaluk anak pira-pira entuk sing penting rupane ora kaya ngene iki ya. Lho, lah wong gawene karo kono kok terus anakku kon kaya sapa lho, Mas? Piye? Apa anakmu pakai genduren apa? 11 tenan janjeni. Kira-kira kowe isih kuat ora? Kuat. Terus kan kok macasa. Gak krungu kok. Oh iblis. Ning tenan lho ya. Ngarep gawe anak sing apik kowe engko merguru karo aku. Lah, apa iso, Dek? Kok cedak kono gen. Kok malah dipaido lho. Ngece kowe. Urung ngerti kekadigdayanku. Tekok nek arep pengen duwe anak puter apa laki-laki kakung kuwi piye ngono. Pripun carane pengen duwe anak? Coba mantra. Kowe kok utek wae ning nggon benik iki ngopo ya? Oh, lah kathokmu ki lerek gake sik. Kuwi bener Joh, anggere petho wedok ayu kok bodol kabeh. Iya piye? Nek kok Mas Pripun, Dik? Eh, Kersane ini. gadah duwe anak lanang. Lanang. Tanganmu kiwa nyekel pundak. Heeh. Pundak. Pundak. Kiwa. Kiwa kene. Oh, Nek kula mudunge kiri kula. Kiwa. Oh gayamu lho. Oh, gaya. Oh iblis. piye tiga Sasaradan iki kok. Nggih. Pengen anak sing apik. Nggih. Kiroke mantrane. Nggih. Het entel het. Het hendel het. Hot ontol hot. Hot ontol hot. Anak sapi jenenge pedet. Anak sapi jenenge pedet. Buntelan poti jenenge klemet. Manut to kowe iki. Buntelan koci jenenge klemet. Buntelan konci jenenge klemet. Kuning nang kathok jenenge cet. Kiroke. Wingko. tangane mau piye tangane ning kiwa ning pundak. Ndak. Gandeng. Kaya nyetrum itu. Kowe ngopo kowe? Warek. Kowe tenan mantun maem. Kowe iki nyayang apa arep nekek? Tanganmu wis, ora sayang. Nggih. Bebas kowe Roman, kowe rasa pengaruh Bagong. Roman karo 500. Piye Kang Mas? Apa panjenengan ngersake dipijeti? Aduh, ya genah lah. Dipijeti masa ra gelem ngene iki. Loh. Lah umpamane gelem, lah panjenengan pilih dipijet ingkang pundi Kang Mas? Malah minger. Nah, anu saiki aku umpamane aku lara sirahe panjenengan mijeti apa Iya, nih? iya nggon ngono mau sirahnya. Lah umpamane aku ki dodoku sesek sing mbok pijet nggon ndi? Ya tak keroki ya. Wong aku jaluke dipijeti kok. Lah gak wani aku. Aku nek ngono iki sawanen terus wis. Sawanen. Rumah samu iki setan kok nyawani kowe. Wah, apa? Omong aja sembarangan iki ngenyek. Oh, yen ngenyek wong wedok. Kowe pilih tak tapuk apa mbok tapuk dhewe? Tak tapuk dhewe. Nanda. Dalem Bapak. Aku takon diwangsul sing pas ya. Nggih. Nek 500 kuwi dadi kompor kuwi dadi apane? Kula dadi mancine mawon. Lah kok dadi manci? Nggih, numpang terus ngono. Iya. Metingkring terus ngono. Heeh. Nek 500 dadi dalan kuwi dadi apa? Nah, aku dalan aku. Dalan, Mas. Iya. Nggih, kula sing ngliwati ngoten. Waduh. Mbedina mbok iles-iles ngono. Iya, ya tak delosori.
Wah. Saiki ngene. Dalan Akhir kok didlos. Nek Maratus dadi kembang kuwi dadi apa? Kula dados tawone mawon. Kok dadi tawon? Nggih ngentup wae. Apa duwe entup kowe? Yen duwe, Entupmu kok tegesan. ya penting kan duwe. Souvenir kok. Kowe sing wani. Kok souvenir? Souvenir. Souvenir. Oh, gawe gantungan kunci apa kowe? Anu, dirayu nembang apa ndak karo Maratus? Sitok seneng nembang apa kowe? Kula nganu. Apa kok menurut kowe dhewe ora usah takon wong liya-liya. Kowe senengmu Sing apa? penting rame penonton ra mudeng ki apa wis nembang apa? Apa? Sri Huning bawa kula nggih. Lho, wis ngono kok iya. Wis to, wah gak krungu aku. Oh, Turu. Kowe mau ning kono. Kowe mau ning kono apa? Film. Ana lagu. Lha iki nonton wayang sing dalang Pak kok turu kuwi. Lah, Kowe mboten. njaluk tak kaplok apa kaplok dhewe? Kaplok dhewe. Ayo. Aja. Nek kaplok dhewe iki ngene. Lah ngene iki gelag-gelag iki kaplok dhewe ngene iki lho. Apa? Nanda. Sing kira-kira iki iso nggo roman ngono lho. Idam Sari. Idam Sari. Ning sing Dibawani ya. nganggo rasa lho. Wis meneng ae sing bawa ben Nanda. Ayo. Hayati diayati. Meneng ae nembang turah-turah ngomong ae. Bakal disentak. Astagfirullahaladzim. Wis elok iki. Wis wani tak bagong. Ndek kepinteran kaya ngono pamere ra umum. Penting geleling. Mending geleling. Ora usah ngrungokke apa kuwi sing ora ketok. Ki enenge mung awake dhewe wong loro iki. Sing ra ketok ki entut. Tegese iki ora usah gagas liyane ngono. Nggih. Iki tok di romaning taman. Iya. Diwiti. Bismillah. Duh wong ayu pepujaning ati. Sikilmu kok kiwa kabeh ya. Aja ganggu to, Mas. Ora, aku mau ngrusak kok. Iki glanyep kabeh awake. Tenan iki. Kok iso ndredeg iki lho tanganmu iki jane napa e? Aja ditakoni buyar yo. Wong seneng ora entuk takon. Meneng ae to. Kaya Galak. ngene wong nandang asmara. Jan. Kang Mas, Rak-rak-rai. mbok karo lelungguhane ngebok kono ya? Njuk. Ayo, kok njuk? Ayo kok njuk iki lho. Njuk. Yo, karep yo. Ayo karo lelungguhane nggon mbok kono ya ketok kepenek ning pinggir kali. Ayo lungguh yo. Yo. Aja, Bu. Buke lumuten. Matamu namake sik. Matamu namake kok ngene kok lumutan. Nek rai kok lumutan. Kowe cen wedhus iki kok. Rai dandani sak sore kok mnibuke lumutan. Iblis kowe. Bengi iki kowe bagus. Wangi. Iki anakku kok. Iki anakku kok. Bagus pokoke. Terus ayo. Anak kurang ajar gecek kowe. Nek rai kok lumutan iki. Edan ana kuwi. Heeh. Edan. Apa mung awakku dhewe? Dadamu kok ketok kepenek jembar banget. Aku kepengin turu ning dadamu, Kang Mas. Aja. Kowe iki roman apa ngempet kuyo? Sing antek to. Oke. Nggih, Bun. Wong kowe ngedepi Maratus sok mripatmu yang wiwit iki apa? Kowe ngopo? Lho. Oh. Kowe kok wong romane karo aku kok mripatmu tekan ngendi-endi? Ya dolan ora oleh. Apa enak wong roman kok mripate Ora. dolan lho. Motot. Ora. Kowe iki seneng tenan karo aku apa karo Mbak Wiwit? Seneng karo Mbak Maratus. Tenan lho ya. Ya wiwit piye wiwit? Mungkin purun. Loh. Kowe wong lanang lenjeh kowe. Kabeh mbok gelemi. Lah kula jrembok. Mbok. Iya.
Duh dewa Jawata agung Awake kok Aja dedek dileski wae. sono mring wa Nah, dileski. mami Kuwi dianggep ora nek wong ngono wae. Kowe Nggih. tak dhewe. Yo. lah Mbak Maratus Kuwi paribasane ngono. Oh, nggih. Kowe karo Maratus. iki anggapan iki nang alas gedhe, ora ana wong. Jan. Anane mung kowe wong loro tok. Ora enek liyane, eneke mung kewan. Kewan. kuwi udu kewan Oh lha apa? paton kekeane lho Piye? Madhep rene nek ngunekke aku madhep rene. Madhep rene. Kowe kok ngunekke aku patol. paton Paton ki apa? kekean lho kaya gangsingane lho didu lho guli-guli ngene lho Iya. Paton iki gangsingan iki lho, Reng. Hati-hati, kowe iki mbok ngilo awakmu kok galengan kok ngono kok. koyok Terus. Sing seru nano. Cetha. besok kapan ketekan Karo nyandak pundake Maratus no. itu napa-napa Pundak Apa? Kuwi los. Tangan kiwa menyandak pundak. jejer lan wong Iki kita tuntun kowe iki mlaku. likaten Wong edan. Oh. Alah. Ki pancen bocah ki. Oh, Biasane ro wedhus ro wong ayu. Terus likaten. bocah ki laire maghrib. Iki aja Maratus aja mbok padake sinden sing ning Kalimantan kae. Piye sing Kalimantan piye? Ndak. nggih wis tuwek no balseman ku yo ambune yo ngalah Tuwek balseman ampun. Kaya kowe ki wangi-wangi yo. Nek suarane. peyeh ora kena dirungokne Sik Mas Gareng aku penasaran. Sing diomongke apa? Apa Apa prikaten? Prikaten ki apa? Apa ya? nggih kram ngoten lho Saret Kram Sing berapane? cahe dolan kok Apa ora templek to lho? Kok iso dolan ya ora mbok templekke. Iya. Ayo nek wong sing lemu-lemune iki dolan kok. Iya. jejer lan wong ayu Terus. Ki sing elek ki kabele ora suarane iki. meneng umpama nira nahkoda Elak. tanpa prau sasat sarah Kanggo tek. Wah. Ngono-ngono kok terus giler. Kok terus nrocos piye? Kowe iki nrocos perkara nembang apa perkara nyawang Maratus? campur Hah? Campur. Sarah ing Jolodri apik lho sare nadai. Empuk ngono. Mas Nanda. Nggih, dalem. Panjenengan tresno karo aku tenanan. Tresno tenan. Aku pengen duwe pepinginan kowe gelem Apa? nuruti. Gelem. Patenono kewan sing ning kurimu kuwi. Heeh, ndi bocahe? Wani kowe karo aku, wani kowe. Lho, Oh, arep macem-macem. Arep mbok pateni ngono, ngisor gak digawe lep kok ora. mboten. Nggih, mboten kula pateni mung kula keceri jeruk. Edan iki, edan iki. Asli edan iki. Kisah kekejer. Lah iki mesti ulangane Bayu iki, ulangane Bayu iki. Mau ora ngono kok, bar madhep rono temen tentek kok keceri jeruk iki. Iki mesti ngene dikode iki mesti iki. Nyidam sari as mara Aku kepengin nek kowe anu Nanda. nggih. Kowe jogeton ndiroke Mbak Wiwit ta piye? Ha iki. Ya, wis. Mumpung ana Mbak Wiwit. Mumpung. Iki. Wis tak pengestoni, tak lilani ra apa. Nek ora ono nyok nirok-nirokke saiki bareng ono ayo tirokke. Piye? Ora gur lirak-lirik tok. Heeh. Yo. Mboten, Mbak. Lho kok Nggih, mboten napa-napa nggih. Nyuwun ngapunten. Nyawang rene, nyawang rene. nyedak oh. Nyedak. Aku ikhlas kok.
aku ikhlas, Mas. Matamu kena rimasan ta, Le? Mboten, kula sawungkan enten iki. Njaluk ngapura sik. Mbak. Anggo uyung iki dadi ngene aku iki. Nyuwun pangestune. Mboten napa-napa nggih. Nek pun methuthuk pindah. Waduh sundul. Cah enom kok omongane kaya barjo gedhek. Ya. Pun. Nggih, monggo Mbak langgamipun. Oh iya. Iya, Kang Mas. Minggu anu joget irake Mbak Wiwi to. Nggih. Nggih. Nora tak ketak. Ya Allah, Sik nggih. jogete Mbak Wiwi piye to? Dangdut apa tayo? Nggih, dangdut Mbak dicontoni titik ae. Oh. Ora, yo piye jogete Wiwit piye? Ayo piye jogete? Supe kula. Wah, sayo. Nek jogetanku piye? Ora. Jogetanku piye? Jogetanku piye? Jogetanku piye? Oh, nek Mas Bagong Bagong piye? Nek Mas Bagong piye? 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 Aku lo kaya plenjungan yo apa? Malah kaya ledek bedes. Jogete kaya apa dah? Jogete kaya entung. Wis. Yo. Ngece. Diaturi anu langgam terus ikut jogeti Mbak. Yo. Arep Mas Nanda yo. Kaya Mbak Wiwit, kaya Mbak Wiwit. Sliramu segar melati. Sak lembar pe. Aku kombang nyedam sari. Yo, angkatke. Apa sliramu margi wong manis. Aku kang bakal ngliwati. Sinaksen lintang ngiruku semana. Janji prasetyane ngati. Tanesaku mandeling netra renosa. Karasa rasane driya. Mider rasa jagat raya. Hai kalingono bukir samudra. Narayilang memanise. Aduh dadi hati salawase. Nalikane ranging dalu atiku lamaman sira wong ayu. Nganti mati nara bakal lali. Lakae lintange mlaku. Deh. Injih, Terima kasih. matur sembah nuwun. Mas Nanda. Nggih, matur nuwun. Nggih. Lho iki ra mbok terkenda, Nanda. Njaluk tereng barang. Lho, iya lho kowe iki wong lanang tanggung jawab. Lho kok mlaku dhewe digandeng. Digandeng rukun sing rukun. Gendong. Ro bojo. Kowe yen ngono kaya ula sawa mangapmu. Wong kon nganu kok ayo sing apik. Kusik sadurunge linggih Nanda yo. Gandeng kuwi ya sinau ndalang ning Mas Bayu to. Aku arep kepengin krungu sulukmu kaya apa. Iki. Nang dodo apa patetan sak ngarepmu. Meke mbok gode. Adodo mawon nggih. Jengkel. Adodo mawon. Dodo ya, ya. Aku jengkel dunake kontrong aku jengkel aku. 6. Kurang ajar. Ya. Nanu. Sigra kang bala tumingal acampuh samya ngedali ler tatet wileting gandha
Danyanggung manguncang niti benjang sang aji mijil lati nyong taliwus elak kaya siapa dah nanda kaya siapa Mas Bayu wah betul mas Mas Bayu iya bun matur nuwun nggih Bu nggih sami-sami Gur kuwi tok isomu dah. Isomu melu Mas Bayu pirang-pirang tahun isomu gur kuwi tok. nggih mboten nggih maem barang Loh, Kowe takon ya werna-werna mbok ya isomu apa kok. Mane bingung golek apa to, Lek? Golek kacumu to. Lah takoke kene mau ngene mbake iki kok. Wis aku untung iso sulapan bim salabim. Dian. Lah kok pinter temen. Liyane suluk jebule iso ngumpetke kacu. Oke sulapan karepe ngono. Hebat tenane. Cah pintere kaya ngono. Dian. Ampunen. Dian kok remason, sumpah remason iki. Dasmu mbok goke remason ya. Iki to kaya ngene akeh. Tak genutul moto rek iki lho. Nek iki kampak PPO remason komplit nek iki kok. Loh, petise kok komplit ya iso. Jantenan iki. ngene mau nanda wis ta suluk cara Solo to saiki gede bagong Dah. suluk gaya Jogja wis Aja ngisin-isinke aku kakak. wis iki terakhir kok Ayo, ayo wis sing terakhir. Bar kuwi arep mati sak karmu ayo. Kowe arep kon nanda karo nek werna-werna wae. Kowe tak jagoke Nanda jagone Bayu, kowe jagoku ayo. Cara Yogya. Ning kok aku silih bojomu. Bojo kok silihke iki lho. Maksud iki sesuk nang pasar bareng ngono. iya piye Kula ngetoke nengen nek. Sing kiwa Sulaya. wis sak karepmu sak kepenake uripmu Nggih. Ayo nang tenang di. Amit lah. Nuwun sewu. ayo Sukra mangkara tumpak mendo teteki neba sumawaracita Anggara Rakata Respati mintuna sasat Nawadewa Dasa Ratu mustikaning jalma wah elak bagong Iki kaya sapa gong iki kaya sapa Mbah Gati. Mbak Kati tuh yen iki kaya Pak Sis kowe. Gah. pasis bojo kae Gah ora tak tiroke ngejak aku pindho dutang gah. Gah sing elek-elek gah wis pun. Sampun. Pangapunten iki. Pun iki. Yen anu Pak Sis e dalang piye? Yen dalang piye Pak Sis? Gah ora niloke kae. Kae jane apik jane nalare sing elek gah. nggih terima kasih Nggih. Jan Pangapunten mung mung latihan. mboten sae kok Nggih. Cepi iki salagungkas iso iki. Nah, sik. Saged. Apa ya iki? Kur Pak, kur sedaya Pak Majeng ngoten Pak, Nggih. kajeng ketinggal sindene Pak. Terus Sedaya ngadeg sinden nek sing boten ngadeg wudunen ngoten nuwun wis. apa Mbak? Kur apa Mas Gareng? Ayo. Anu, sik Sri Majemuk. Ngajembok iki gending oh Nggih, koplo. nggih, nganu. ana napa sing kira-kira apal kabeh mohon Pak. Cucur bau. Anu, gubuk asmara. Nggih? Niku Setuju nggih Pak Sedek? Mriku nggih Pak nggih. Gubuk asmara. Ah, mriku nggih lho Pak. Lah nggih. Lah kiwa tengen ayo. Gubuk Sayap asmara, kanan nggih. kiri ngadeg kabeh.
Ngadeg kabeh. Kabeh. Nggih, yo, nggih. Ulang tahun Magetan kok, ayo. Ayo. Monggo, mriko monggo Pak Jumeneng sedaya rane. Monggo. Rane sing dipilih kabeh, ayo ngadeg. Nah, wah. Lagi iki lho Jan. Monggo. Niki niki. Ayo kabeh putar suni yo, ayo. Ayo ora ketak sampe nggon Bayu kuwi, wayang Bayu kuwi yo. Monggo. Kayane dodol obat sapa to, Kek? Monggo. Mas, wayange rong bar Mas. Mas. Malah bingung iki kok. Wayange rong bar, Mas. Kayak kaya lagu judule nganu Pelangi di Matamu ya kaya. Monggo Gubuk Asmara ben manukur. Monggo, ayo. Nah, yo. Nah, majeng yo. Buka celuk-celuk. Monggo mangke nampi sembako nggih. Dados, yo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek. Yo kali lega Yo jaga kabar tulisan warna abang kaya isih jenenge gubuk asmara biyen kae tak go aku tresno
Terima kasih. Sing aku linggih sapa? Ayo jeng ngadeg, ayo. Ngadeg kabeh. Oh, rada. Oh, sik. Sing akon linggih sapa terus ngadeg? Ayo ngadeg kabeh. Pisan kas, pelak genti pelak. Oh, dari sini geringgingin saiki. Yo, saya genti pelake memanik. Nah, memanikmu. Kur meneh pisan kas yo. Ben anu ban ilang anu kejune ben ilang. Gringgingine ben ilang. Ora kram nek ngadeg. Yo, memanik, Cok. Iki sing gayeng-gayengan. Buka celuk terus langsung dikurke maka. Mung sliramu kang dadi manike kalbu. Terima tepuk tangan untuk ibu-ibu orang gono saking Magetan saking sakjroning Magetan mah. Jan 2017 iki meriah sindene metu kabeh. Iki durung kabeh iki terus isih ning tunggale. Oh iya. Lah nek kabeh iki sak terep iki kurang nggone. Oh nggih. Sak terep kok. Nggih, terima kasih niki pun diaturke lelagon-lelagon kangge panglipur. Mas Gareng ayo matur karo para pirsawan karo para miyarsa sing ana dalem. Ingkang sami mirsani paringgih dalu menika kala wau guyon wewatonan namung kemawon menawi wonten lepat lan kirang saha klentunipun mugi gunging samudra pangaksami. Rahayu sami pinanggih dirgahayu Magetan matur sembah nuwun. Meh rahina sepubangiwang haruna kadinetraning uga rapuh sabdani kukiloring ringkani kara sakatar
niki ning agung lero sing pini panca lang indriya mangun kong kanduan rimang lelena tanpa kanin belar kayuwangan jenggring saloko ing kayuwangan jonggiri kelasa ya ngondarandur bawana ya ing kayuwangan Suralaya ing madyaning bali pariwarna wonten teja mangranyada lanang tutesaning Sang Hyang Bathara Guru ingkang pinarak ing Palengkarekna sesempel mbandini anampi dateng Prateling Hyang Narada ngirit sang ya para Pandhawa teka mangkono rareh ririh sabdaning Sang Manik Manya mecah marang sepingkang swasana Om lang indriya mangu kanduhan rimang lelena tanpa kanin
Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tang paswulan upamanika wintang tulya kusumaya sumawur lumrape kang sekar kadijladha Pungilah ing masidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada ingkang sampun kundur ing kayuwangan kanthi ngirit para Pandhawa. Inggih Adi Guru, mugi handasna kawuningan. Bilih anggen kula nimbalipun Werkudara sampun kula lampahi. Nalikanipun kula dumugi negari Ngamarta nedhengipun para Pandhawa sami nembe mirengaken wejangan saking pun Werkudara inggih menika kawruh panunggal. Wasana sareng kula dawuhaken timbal Paduka Adi Guru. Atra wangsulanipun Werkudara sagah sowan. Nanging sedaya para Pandhawa sanesipun sami tumut mila kados Adi Guru padhong dawuh. Atuku paring sabda Adi Guru. Inggih Kakang Narada sampun kula tampi dawuhandika samendang boten karempit. Kepareng Kakang Narada lenggah ingkang prayogi ulun nedya ndangu dhumateng pun Werkudara sakadangipun Kakang. Oh inggih, monggo Adi Guru. Namung penyuwun kula dhumateng Adi Guru ngantos-antos jalaran Werkudara dumugi ngriki menika sawung sawega dhateng sawung kawisipun Adi Guru. Inggih Kakang sampun kuwatos. Nggih, mugi-mugi boten wonten lampahan dewa dipun wiraken kalian titahipun Adi Guru. Nggih Werkudara Bathara Gurapa lan sira Pandhawa Puntadewa Arjuna lan kembar wonten dawuh nuwun kula pegulun ulun mundhut pirsa ing antarane wong lima iki sapa kang dadi juru wicara. Aku kang makili dadi juru wicara. Mengkono iya sakabeh pitakonmu aku dhewe ingkang bakal mangsuli. Werkudara lamun wangsulan kita mongko nganggo dasar kang maton lan ulun anggep bener jeneng kita Werkudara sakadang bakal luwar saka panandang lan saka pandak wulun lan kena bali marang Praja Ngamarta ning kosok baline yen wangsulan kita ora petitis lan ulun anggep luput aja takon dosa jeneng kita sak sedulur kudu nampa pidra saka jeneng ulune. Iya aku manut apa kang dadi pidanamu bakal tak lakoni ora bakal suwala. Pidanane kita kabeh kudu jegur kawacandur gimuka. Dipikir sik Werkudara piye, Gar? Ya, tak sagui. Ning sadurunge aku mangsuli pitakoni Bathara Guru. Aku tak takon. Iya, kita takon apa Werkudara? Tumrap Bathara Guru maparing tembung bener lan luput kuwi durunge ana ngendi? Werkudara apa to sababe dene jeneng kita ndadak takon perkara mapaning tembung bener lawan luput? Mula tak takokake dhisik. Mung amrih genahi lan ngerti wates-watese. Sabab bisa wae sing pancene wangsulanku mau bener malah diluputke.
Njur sing luput kok bener iki. Apa meneh yen isining atimu kedunung rasa gething mburu sengit lawan Werkudara kabeh wangsulanku mengko ora wurunga sarut tok luputake. Ya apa ora? Wah, kok ya bener Kudara iki. Dasare iki wis ora seneng dhisik. Nadyan to wangsulane mengko jane bener ning gandeng wis gak seneng ya terus aja-aja sing bener wae terus diluputake. Werkudara Bathara Guru apa? Bener kuwi tumrap jeneng ulun ana 3 perkara yaiku benere dhewe, benere wong akeh lan benere kang sejati. Kang ulun anggo paugeran ing kene yaiku bener kang sejati. Lire bener ingkang kaiden dari Gusti kang nyipta jagat. Piye Werkudara? Ya muga-muga ucapmu kuwi ora geseh kelawan batin Bathara Guru. Mara saiki tumuli Wangsulana pitakonku iki Bratasena. Ya arep takon apa? Jeneng kita kleputan kelawan Jawata jalaran wanuh-wani medharake kawruh panunggal ya kawruh rasa jati. Mengko dhisik sebab apa kawruh becik tak wedharake kok Bathara Guru ngluputake. Uruhanana kawruh kasebut dadi sirikaning Jawata. Yen pancen kawruh mau dadi sirikaning dewa, gene ya Bathara Dewa Ruci medharake marang aku. Kena apa kowe kok ora gugat kelawan Bathara Dewa Ruci? Sang Hyang Dewa Ruci medharake kawruh panunggal kuwi mung mligi kanggo Werkudara ora kanggo liyane. Wiwit jaman kapan medharake kawruh kok digawe pilih kasih. Yen pancen ulangane kawruh mau digawe pilih kasih, pasinaon kang ana ngarep padha kae bubarno kabeh. Bubarno. Kok ketok temen kuwi dewa watakmu sredrengki lan serakah. Aja ana titah kang pinter kejaba dewa. Kanggo ning Werkudara yen bangsaku dadi wong bodho mongko yen ndak surasa joning piwulang kawruh panunggal mau babar pisan ora ngepok marang wadining dewa. Kepara isining piwulang ngajak marang manungsa padha bisa menepake rasane. Bisa mapanake nafsune. Aja lali manembahe marang kang nyipta jagat. Kena apa? Malah tok luputake Bathara Guru. Apa yen ngono ngarep bakat tok isine wong kang watak angkara murka. Iya. Bathara Guru pesajan wae. Kowe dititipi rembug karo sapa? Sing surasane aku kudu nampa pidana. Merga yen nitik dasare nggonmu ngluputake aku kuwi wis ora mencok babar pisan, ora ngepok babar pisan. Mula aku ngarani yen kuwi mesti diwenehi apa-apa karo sing kongkon kuwi Bathara Guru. Ayen dewane wae bisa digarap barang bener digawe luput banjur titahmu sing eneng ngisor mengko bakalen njaluk pangayoman marang sapa Bathara Guru. Ayo pikiren. Padha kontak oleh netap jojobang mawi ngawangis. Medhot panggoning lati netrane ngondaran diri. Soreng jonggo malatu-latu menungso murang tata Werkudara ngremehake marang Manikmaya. Ndawa ulun pangersaning dewa gampang dikusiri dening liyan. Ndawa kang ora bukti padha kelawan sira ngremehake marang derajating dewa. Yati mrene mriki.
Lang-langing griya mangun kum kanduan rimang wonten timbalan Paman Bathara Guru Werkudara sakadang temlu kawah candha timuka Dri Sedika. Ayo. Niat langening kalang nyuwana klarapan tamun sareng pinon leke koneng sureng soro petan pateng hing patopat pondo bakal dilebok padaning kawah candra dimuka aku bakal nyesaning Gusti bakal tak adepi dhisik kawah iki. Sampeyan ampun melu-melu. Pandhawa aja dicemplungke kawah kalih para dewa. Sing nedheme sanes sampeyan kula entut ben adem dhewe niki. Patopat kakak sebab pancen entute mandi tenan. Mung sak ambu. Bisa nyirep marang gending kawah iki patopat malah kaya udan. Pun kajenge adem pikirane para Pandhawa. Pun kok goleki Bathara Guru. Ayo Kakang. Ya Modipati ora sah njegur iki tak njegur dhewe dina iki. Tanyo bala Pandhawa piyuk gumulung mangun siring sata Kurawa ing para Srikandhi keparengata Bathara Guru lho ora basa kelawan aku basa dienggo apa mrene ana apa aku njaluk bali para Pandhawa Pandhawa nyemplung kawah candra dimuka aku ora trima yen antara balik ki marang Praja Ngamarta tak arek kaya ngene iki oh la iki tandangan dening Bathara Guru. Para Jawata maju Brama lan kabeh kadang-kadang obong bledos wae Srikandhi.
Patobat Brama ngetokke geni. Iki Senopati Ngamarta tendi ana he. Sri Kandi kampung iki bledhek padana. Bali! Ngamuk punggung Sri Kandi sumbar-sumbar Senopati Ngamarta Cundamanik Tadana. Arep apa kowe? Kowe Cundamanik nadyan ora bisa omong nanging kowe bisa duwe perasaan. Nek pancen Sri Kandi kuwi luput, kowe bisa tumama marang dadane. Nek nganti iki bletok tamani pareng bedormu bosok bedor wae. Suramata Jaya Bartaya maju apa ora Jawata? Wela. Buta Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta ana brahala iki sapa? Aku buta ora duwe jeneng. Mrene ana apa? Njaluk pangwasa njengring Saloka Hayu Bathara Guru. Weno pangwasa tak nggoni dene iki. Lah iki pancen golek gawean dhewe. Ngendel-endel iki yaksa iki Cundamanik tampanana. Ngados pundi niku kayangan geger. Sri Kandi ngamuk urung tuntas enteng
Brahala ngamuk ten Kayuwangan njaluk panguwasa Jungkri Selaka. Niki pripun ati ngiru? Inggih Kakang kados pundi Kakang Narada? Pados payuman dhateng sinten? Lah dhateng sinten? Dos pundi paryogining lampah Kakang Narada? Adik Guru. Gegeran iki dipunwiwiti saking Werkudara sakadeng jegur ing Kawah Candradimuka. Lan daratur kula Werkudara dipun tas mawon supados saged paring pangapunten Adik Guru. Ngaten Kang inggih, nyatane Werkudara ya laput kok leboke kadon niku pripun? Inggih monggo Kakang manggi Werkudara Kakang. Sri Kandi, inggih kula ingkang sumusul Raden. Wah, entuk pakoni sapa nusul marang Kawah Candradimuka. Pikajeng kula piyambak Raden. Kula mboten badhe wangsul dhateng Ngamarta menawi dereng ndherekaken Raden Werkudara sakadang. Kula mboten trimah Raden. Kula menika Senopati Ngamarta. Iya. Njur piye? Sampun kula damel geger kawan Jungkring Salaka. Bathara Guru mboten wani ngadepi kula Raden. Wah, iya syukur bagi sewu. Akyat dari sangka berangu Renangku kinempet kampet Ono apa Bathara Guru semusul aku ana ing kene. Ngene Werkudara ulun rumangsa luput marang jeneng kita sabab saka kedriya wong panggali ulun labet hawit saka panangising Bathari Durga marang jeneng ulun. Lah rak tenan ana titipan marang Bathara Guru. Iya iki dadi piwulanging Bathara Guru ya ora bakal tak baleni maneh. Kasunyatan Pandhawa ora kena disangga enteng lan ora kena digampangake. Nyatane lagi wae nyoba Werkudara manjing kawah geger kaya Jungkring Salaka dening pangkartening Sri Kandi. Durung yaksa kang mau punggung. Kula boten nrimah. Iya Sri Kandi, aku ora maidu. Sira pancen nyata Senopati Praja Ngamarta. Kang mengkono Werkudara welas warang jeneng ulun para kadang diuliyani. Bima sakadang padha mentasasa ing Kawah Candradimuka. Sira njaluk apa ulun bakal mituruti. Iya. Syukur bagi sewu Bathara Guru ngrumasani bab lupute. Aku ora bakal kabotan meni pangapura. Yen kowe nari marang aku dipenjaluk apa? Aku njaluk kowe neksanana. Ben Sri Kandi tutuk oleh ngrengga Praja Ngamarta. Swaji-wanci mbarep kakangku. Mudhun ing sinangsana Sri Kandi dadi sarana nerusake labuhe ing mbarep kakangku. Ya ulun nekseni nggih, muga Gusti ngijabahi. Para Sri Kandi dadi bebeteng Praja Ngamarta nerusake labuhaning para Pandhawa. Sabdaning manik maya kang tumbus tekan batin jagat getrepal ternekseni. Muga Gusti ngijabahi Wara Sri Kandi bisa neruske labane para Pandhawa iki. Oh, Kakang Ismaya. Iya, pancen aku sing jangkung Wara Sri Kandi. Oh, lah ya.
dayange melu kene ngono kok. Kowe ora kena jabar mbok Pandhawa. Iya, ora bakal ulun jabar mbok ulun Kakang Narada. Nuwun kula. Nderek pareng nekseni. Oh, inggih ngestaken dawuh. Sri Kandi muga-muga Gusti tansah ngudaneni kuat minangka ladi. Penerus sing isi putra dewa ya Sri Kandi. Ngatur nuwun Bu kula Narada. Cuma aku njaluk tulung ana yaksa kang ngamuk kae itu mlinggal sirepen. Saja melok-melok. Ayo tak sirepe dhewe butane kae. Brahala, iki sapa pangeling karo aku? Omong aku ora pangeling karo kowe lho. Ana apa? Wis paripurna sabab Pandhawa wis mentas saka neraka jahanam. Lan maneh Bathara Guru wis nyabda dhewe Sri Kandi dadi Senopati Ngamarta. Ingkang kuat bakal nerusake kang dadi lelabaning Puntadewa sakadang. Oh iya syukur Bagesi. Mula kowe ndang salena wujud aku ora pangeling sira sang para Bathara Kresna. Lah. Kakang Semar pamong aku uga suryaning para Pandhawa wis manunggal. Wis kabukten rumeksa marang utuhing para Pandhawa Kakang. Inggih sinuwun dawuh sami-sami. Gangsa dhateng negari mboten badhe sirna sabab kathahing sami ngreksa. Kakung putri sami budidaya rumeksa dhateng wetahing Pandhawa 5. Menika monggo sinuwun. Gandeng sampun pikantuk damel. Ujubing pun para Sri Kandi enggal-enggal kula kanthi nderekaken para Pandhawa prapteng Praja Ngamarta. Ngono Kakang. Nggih. Niki tegesipun kabul sing dadi kajate para Sri Kandi. Titi Purnenggati lelampahan Sri Kandi Senopati sampun kawujudaken. Nek pun madheg Senopati ampun to titah menungso Jawata sampun kocar kacir. Pun geger kayang Anjunggring Salaka. Namung saged nguwuhaken iki dados idam Ndara Sri Kandi dados Senopati Ngamarta. Kang Semar iya. Gusti ngijabahi Ndara Sri Kandi badhe saged ngelajang labanipun Sang Prabu Punta sakadang. Nyata sampun purna lampan menika teteken-tekun tekan kang sinedya dene Semar sakanca ing ngaya kewajiban ngrumaosi kalapatuhin kekiranganipun ing menika kunjuk Bapak Bupati Magetan separambah para Prayawa Agung ing Magetan Semar sakutrah nyuwun gunging samudra pangaksami. Bapak Mantri Binjing bilih sampun paripurna ngasta Bupati wonten ing Magetan, mugi Gusti tansah njangkung sugengipun. Dipun paringi wilujeng rahayu slamet. Dipun paringi bagas warasan sakula wangsanipun. Mugi-mugi Gusti tansah ngudaneni wonten ingkang nyambung sejarahipun Bapak Mantri ngasta bating Magetan menika. Iya, aku nekseni. Gandeng sampun paripurna monggo sami unjuk sugeng sani Gusti sampun paring pinten-pinten kaknikmatan dhateng kita sedaya. Sabiwaring ngrigitan Magetan ngumandhang ing slaminipun Allahumma amin. Sesanti kula monggo sepisan mriku sama
Merdika saklaminya akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saka bungahku bakal joget tono syukur marang pangeran. Semonggo Gus.